kita akan ngulukkan lagi ya guys, balon cilik-cilikan. Tekan langit. Kok ra ketok ya balone ya? Awan Mas. Iku ora awan. Wah, iki padha sing godoki. Iki balon nyemplik iki. Oke, padha sing nyoteng balone. Apa? Padha sing ngomong. Ya ora. Padha sing ngomong lah. Bentar-bentar anu. Nanti ya ketok, Mas. Awan Mas. Wis tekan mega mendung. Wis mliber ngideri jagat pokoke. Ya tetep kei asep ra apa-apa. Iki balune sampean Mas Hud. Oh. Ben ora diluke to ah. Apa ni? Ya, kita e. Tok kek ya asep ra wae jomprong ora nggo asep ra muat. Balon cilik-cilikan. Wes, jenggahke alon-alon. Muluk lho kae ngacir re malahan anteng ini lho. Wah, ngacir. Bejo. Ya, anu nih, Mas. Loli nih, Pak. Wan gimana ya? Ya, itulah balon dua balon. Kurang ulang-alang ya? Munggah kok wiyok. Pikir munggahe ngene iki lah. Wis lega to. Kapan wan iki? Nggih, wan kapan diluk rene. Malah malah aduh kae. Ayo. Si NGL ning ndi yo wan? Kepangan mego ning kono kae mau. Demikian tadi acara nyumet balon bersama teman-teman. Yo. Ya. Jalan aja juga guys, saatnya kita pulang dulu guys. Terima kasih semuanya. Bebek.